Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Ya, Sadurunge mimiti pasinaon yuk semoga didungor ye. Hanif ketua kelas semoga dipun pimpin. nggih Bu. Sugeng enjing rahayu. Mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan telasan. Kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten awit kirang pitados lan kirang nyektos. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten awit kirang bekti. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten awit tumindak duraka, culika lan kirang treksila. Kula ngaturaken puji syukur awit dinten menika paduka taksih maringi gesang. Kula ngaturaken puji syukur awit dinten menika paduka taksih maringi sukabagya lan berkes saras. Kula ngaturaken puji syukur awit dinten menika paduka taksih maringi kalodhangan kangge pepanggihan kalihan kadang kula. Kula nyuwun pasinaon dinten menika paduka jangkung saengga saged lumampah kanthi wilujeng tancap lan tinabihaken saking rebeta telasan rencana. Kula inggih nyuwun supados sedaya seserepan lan keterampilan ingkang kula sinauni wekdal menika migunani tumrap pigesan kula telasan bebrayan. Makaten Gusti panyuwunan pangapunten kula, pamuji syukur kula telasan panyuwun kula wonten purwakanipun pasinaon dinten menika. Mugi Gusti nyebatan sugeng enjing rahayu. Mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan telasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Ya, matur nuwun. Fran, Alia Zara, Selo, Zafid, Pardo, Hanif, Luna, Dia, Mariana. Sadurunge mimiti pasinaon jalani jargon stetsane stetsa. Jaya, stetsa. Jaya. Stetsa. Luar biasa. Alhamdulillah, semangat kabeh. Nah, dina iki kita bakal nyinaoni guritan maneh. Guritan kalebu pepanggihan sing nomor 3 sing wingi patemon kepungkur kita sampun nyinaoni jinise guritan. Iseling ngenani jinise guritan? Ise. Apa ae jinise guritan? Himne banjur. Epigram banjur. Romansa banjur. Elegi banjur. Ode banjur. Satir. Ono maneh? Balada. Nah ya. Sing nomor 2 sawise nyinaoni jinise guritan, minggu kepungkur kita nyinaoni bab unsure guritan. Ono apa unsure guritan? Siji unsur loro unsur batin. Ngaten nggih, sing bakal kita sinaoni dina iki sawise ngerteni jinise guritan lan unsure guritan yaitu maca endah guritan. Nah, maca endah guritan iki dina iki ancase pasinaon dina iki yaiku sing sepisan. Lumantar kegiatan nyemak video lan PPT sampeyan kabeh bisa ngerti utawa paham carane maca endah guritan sing bener. Banjur sing nomor 2 sawise maca guritan sampeyan moko bisa maca endah guritan sing bakal sampeyan maca kanthi bener. Ngaten nggih? Nah, materi sing bakal kita sinaoni dina iki yaiku ngenani sing sepisan. Latihan titik ucap nomor 2, latihan lagu pocapan utawa intonasi. Sing nomor 3 ngecakake kalorone ngecakake titik ucap lan lagu pocapan. Nah, pambijine dina iki pasinaon dina iki yaiku sampean kudu ngerti teknik maca endah guritan kados pundi. Banjur sampean saged maca endah guritan kanthi bener. Ngaten nggih?
Wis, sawise iku coba disemak video ngarep iki. Dewi Sri tansah ngayo sandang pangan papan saben jalma keduna Lengsereng jaman ini kabeh jalma Rosok ing sasmita Coba rekam. Nah, video ngarep kalebu maca endah gurita. Nah, sawise sampeyan nyemak video iku kira-kira sing sampeyan deleng iki mau. Apa sih bedane maca guritan karo maca karya sastra liyane? Apa bedane? Mikir kita mikir. Nah, yuk apa bedane? Sinten Ekspresine banjur sawise ekspresine apa meneh? Intonasine banjur apa meneh? Artikulasine banjur ono maneh tembung-tembunge beda, ya toh? Carane maca uga beda. Nah, mongko sing bakal kita sinaoni dina iki ya iku carane maca guritan kados koyo mau. Coba disimak PPT iki. Nah, sing sepisan latihan maca endah guritan itu sing sepisan ya iku latihan titik ucap utawa artikulasi. Artikulasi iku a i u e o ne kudu bener. Banjur do to itu kudu bener. Coba wacana niki. Tabel ngarep ono vokal a, kamu kok a iku ono bedane ya iku swara jejeg lan jejeg lan miring. Banjur i dhisik ono jejeg miring. Nah, sing beda niki ono iki jenisnya ono telu, ono f. Mana ya? Iki kabeh beda. O jejeg o miring. Contohnya o jejeg ora, o miring kulon. Padha kaya i jejeg irus, duduk erus. Ngoten nggih? Intonasi iki jumbo karo jinising ukara. Sing sepisan ana ukara pawarta yaiku gambarake kadadean. Banjur ukara pitakon gambarake pitakonan. Lajeng pakon perintah. Kadiparan nasibe iwak pitakon pun cetok. Coba digatekake anggonku maca guritan. Guritan gulung-gulung ombak. Gulung-gulung ombak. Gulung-gulung ombak. Kadiparan nasibe iwak. Ombak mubrol segara. Sawah tegale sing misaya mino. Ucapan. Banjur sawise sampeyan nyimak video, sampeyan nyimak PPT, saiki sampeyan bentuk kelompok cacahe 4 sampai 5 bocah, sampeyan pilih ketua kelompok nggih. Kelompok 5. Nggih. Kelompok 5 pacoban. Nah, pacoban iki dening Mas Gampang Prawoto. Nah, iki wengi, mek ngomong tok ya. Sarang-sarang DUT. Oh, iki duduk N le, iki eri. Oh, ri. R kalau I kesambung dari N. Eri. Juwo kang rembaka
Saklepatan angin sumilir nyingkep pewayangan. Tanda perlu netro kang wigati landep. Tanda ngedeni dedeke roko ulekan opo. Nganti esemu katon kapekso. Duh Gusti, apa pancen gede tenan dosaku? Nganti apa terus solasku, nganti rembaka angkuhku. Kanggo sing nate dakanku, kanggo ndedet kembang-kembang biru, kanggo sing jaremke tatu. Wengi iki rembulan isih sedih, mikul kembang-kembang asmaradono kang sepo. Mawar biru uga gondo suwaya, ngluras sakehing pangimpen puspra. Kembang flamboyan dening Agus S. deninge kabeh lali. Oh, Cici, loro, telu. Abang brana kembang flamboyan. Kadidene abane nglambe kikis. Memalat sih dudut ati. Rumesep nyirang kapang. Kembang panggang ing panas ketiga. Godhong-godhong rumeang. Lawang angin kuning angin. Kembang flamboyan abang brana. Nggih, sampun. Nah, jadi Mbak Esyaina. Sing paham tenan-tenan teknik maca endah buritan yaiku Saina, Safura, lan Hanif. Mau sing paling bener maca buritane sinten? Syafura. Oh, Syafura nih gini. Syafura iki paham, yo ngerti, yo iso ngecakne. Ngoten nggih? Nah, sing sampeyan kudu lakoni ing omah yaiku sampeyan kudu latihan. Banjur sampeyan rekam carane maca endah buritan wau, buritane padha manut kelompoke dhewe-dhewe, sampeyan rekam, banjur sampeyan upload ning Microsoft Teams. Paham? Paham. Nggih, matur nuwun saking kawigatosanipun sampeyan sedaya, sampeyan dina iki hebat. Teplos kangge sampeyan kabeh. Nggih, saderenge miwiti pasinaon, yuk Hanif, mimpin donga. Sugeng enjing rahayu, mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan telasan kula awit nugrahanipun puti Gusti ingkang Maha Asih. Kula ngaturaken puji syukur awit pasinawan menika paduka jangkung saengga saged lumampah kanthi wilujeng rancak dinabihaken saking rupeda telasan rencana. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten anggenipun awal menika kula nyuwun paduka paring panuntun kangge nyinaoni seserepan lan keterampilan salajengipun. Kula inggih nyuwun supados sedaya seserepan lan keterampilan ingkang kula sinaoni wekdal menika migunani lumrah pigesang kula telasan bebrayan. Makaten Gusti panyuwunan pangapunten kula, pamuji syukur kula telasan panyuwun kula wonten wasanipun pasinawan dinten menika. Mugi Gusti nyebratan. Sugeng enjing rahayu, mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan telasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Matur nuwun. Nggih, sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami.